Tipe-tipe wong sugih sing cetil. Siji, ora ngrokok mergo wedi boros. Loro, ora ngopi mergo wedi penyakiten. Telu, ora gelem awor kancane samar lek dijak urunan. Papat, lek nyambut gawe ora ngerti wayah sampe kaya kebo mergone wedi melarat. Wong ngene iki biasane lekas tuwek titik kencing manis lur. Mari ngono darah tinggi terus setruk. Duite akeh mek gur arep nggih suntik. Omahe apik senengane nginep rumah sakit. Modar urung sida mangan, layatan rong bar anake rebutan warisan. Ora ana sing gelem slametan mergo didikane cetil ora oleh sedekahan. Bondo akeh ora ngerti zakat. Paling kowe ning kuburan nggih bal-balan malaikat. Paling lho, paling.